Cuacane ra karuan, Lur. Iki, Lur. Mentawe bergoyang. Kaya ngene iki, Lur, mentawe bergoyang, Lur. Wah, banyu ning ati munggah kabeh, Lur, iki, Lur. Seramum tenan iki. Buset, lha kok kebak banyune, guys? Lala. Iya, Pak, kata-kata. Iya, Pi, kata-kata iki nang mbak kaya ngene iki pelat piye ngene iki? Ngeng. Udah lah, lagi malah glare-glare ngene iki wetek, guys. Iki jan ra ngomong tenan lho, guys. Oh, ngarek, guys. Oh. Oh, guys. Oh. Menarik, guys. Oh. Eh, gimana kayak malah gocean terus ke Malang kok? Ke Malang kok ini. Oh. Arpe lho ini siapa? Mentalnya ramu tenan, iwa iki banyu nih guys. Oh, iya. Terganas. Terganas. Iya jadi apa guys? Tak terganas di kalian. Yeah. Wah. Wah. Ini angin berapa knot mas? Yeah.